Yo, Ayo melarat, melarat. ya, awas, hayo, Ayo. awas, hayo, la, ya, hayo, weh, ya, awas, hayo, ya, hayo, hayo, Jalo apa Mas Parti? Ya, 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 hayo, awas, yo, yo, ayo, luwe wes nu, jarane luwe, Ayo. ayo le, kepike sompret, ayo, woi, yo, si rambut jagung, woi, awas, hayo, Monggo to, Pak. yo, Kridu mahawur wurahan tengarane majurin majuru gongso tete kadya butula kaya butul-butula wara pangri ing turangga esti rekata ingkang jajala layu sebi. Lumahawur wurahan tengarane majurin majuru gongso tetek kadya butula kaya butul-butula wara pahangri ing turangga esti rekata ingkang kacala layu sebi.
Ridu mawur mangan awur murahan macurin macuru gongso kaya butul-butul prajurite rangga esti terbebah engkang dodol layu sepi ayo ye as up we se Om as Om wes alon-alon cahayu wah ayo Wisnu Oh, he wah awas la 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 as awas Mak Dewanti aku ning kene Mak Dewanti wah ye Wanti ye kabene yes ye awas as iki piye lah iki piye jogetane penake kaya ngene dikreasi karo campur sarine rangga muda iku asmane iki piye lah iki piye jogetane penake kaya ngene dikreasi karo campur sarine rangga muda iku jenenge Jos la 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 as op ye
kadulu wewayanganmu do kang mas wong bagus lita-lita bisa lali kaya anggrek rucik ati lalewane wong bagus tanah jago mandel ing pandeming netra apa tega sira nimas citra ing janji misane katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko kang mas katresnanmu bebasane tane bisa tinuku jodhok lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku saben dina mung ngelamun jroning sepi jamun amung tansah kadulu wewayanganmu do kang mas wong bagus lina-lita bisa lali kaya anggrek rucik ati lalewane wong bagus tanah saku mandel ing pandeming netra sira nimas citra ing janji misane katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu